barang Mbak Utsa enten panyuwunan sarung jagung. Nggih, Bapak. Nggih. Pak Bagong. Pripun? Bunut luar biasa, Tra. Piye ta? Penonton ibu-ibu adik-adik. Oh iya. Ayo jek ana door press masih ditunggu. Sapa ngerti entuk bejane sepeda motor listrik? Ya ngapunten Bapak Ibu. Door press itu saya mengke. Iki badhe nguyah-nguyah sik monggo. Pak samarku nek ngampet terus padarane ra penak lho, Mas. Isih ana sepeda listrik, sepeda gunung karo kulkas lho. Iya. Kulkas barang ya alhamdulillah. Utsa. Malam, Bapak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Tepat-tepat jan anak wedok ilari sing antek ra rame-rame. Yo saniki yo. Bakdo kedua nganti geblas sak yaene urung leren. Alhamdulillah, Pak. Wah, niki ra laren batu kedua. Piye ta? Aku batu kedua iki suaraku wis serak. Lah ngopo? Tanggapan, tanggapan. Ya ora. Lah ngopo? Hamin 2 aku tebiran bisa. Oh, iki lancang ya anu Latihan iki lho. Oh, latihan. Latihan itu, Pak. Gladi. Itu lali lagi. amin 2 kok wis takbir. Nek kaya Mas Bagong iki nyambut gawe nggo ngopeni anak bojo, Mas Petruk ya nggo ngopeni anak bojo. Nggih. Sampeyan nyambut gawe nggo pondok Cayu. Ngopen anake wong. Sing ngajari mbokmu Ida to. Nek ngono berarti senenge golek mokondo. Ning jane Pak Bagong, Pripun? Mbak Usan iki pengen rabi jane. Sapa? Mbak niki? Usa. Nggih. Kok ngerti sampean? Aku jane pengen rabi, Mas. Kok ngerti sampean? Ning aku wedi nek malam pertama. Lah ngopo kok wedi? Rabi ru aku pe langsung malam terakhir aku. Lambemu. Monggo, Nduk, kangge bawa nggih. Bawa ndak? Nggih. Sarung jagung pelok barang. Yo, kaya ngapa? Suarane Utsa Damasuri, juara sinden Idol tahun pira, Nduk? 2024. Bapak. 2024. 2 tahun yang lalu dia juara Sinden Idol. Idol. Yuk. Putra dalang tuh ya sarjana seni. Mas Petro, Nggih. putra panjenengan napa nggih enten sing niru panjenengan Wah. ten gegulang bagian kejawen utawi budaya Luput kok, Jawa? Pak. Luput. Anak loro peneten sing ten seni, Lah terus, sing ageng sing cewek nika staf wonten kampus weh, kampus pundi? Kusuma Oh Usada. nggih. Ingkang alit menika pelayaran sampun layar 3 bulan menika. Alhamdulillah, tegese ya cekel gawe. Lah kon ning seni mboten purun. Ora apa-apa. Mas Bagong, Nggih. putrane enten sing ten seni mboten? Walah juara. Elok no. Lagi. Karawitan Stari. Sing barep Musik, Kang. Musik. sing barep musik. Oh, maaf musik. Wah, ya. elah. Wingi Melu juara. seneng aku diponakan ngono. Keyboard, gitar, Oh, mboten, keyboard biasa. gitar. Enek keyboard apa solo origin Icik-icik. Kuwi wah iki kan. Ngicik-ngicik. dadi anu. Keyboard apa areng kalahke karo Mas Marno. Marno. Heeh. Tak dongake Mas Marno iki dongaku rada mandi. Soale poso 30 dina tenan aku. Piye. Tak dongake ndang entuk jodone. Amin. Soale kula wedi nek nganti Mas Marno ora ndang entuk jodoh. Lah ngapa? Tenan Mas Petro. Lah ngopo? Soale wong wis janji. Janji piye? Tahun iki aku ora ndek bojo, aku dadi banci aku. Sak-sake wae. Banci kok ngono ah gilane wong. Ya, terus ki Ut. Mata. Nggo main lho.